wayahe ngon-ngon makani ya ini iki wis sendrat-sendrat wayahe entek. Mentok wis dipakani kok gurung mau. Makan mentok. Wah, nasi koyo ngene. Jenenge kandang gak tahu diresiki. Timbangane nganggur resik. Yeay! Iku mosok yo mari gorek sakmene kene ijen. Oh, suwe. Iki ceblong wis dikongkon wong kerja tak gurung rek iki. Gelem gak kira-kira yo ngresik iki yo. Goleki polet kate urusan bisnis anggitku iki. Nanti arek tak nyoba golek nang kandang lah piye. Nduk kandang kowe. Tak golekane nduk kandange tah. Ya rek. Hei. Kenapa kowe? Oh, aku mengkata golek Bang ya. Lek mangkon apa? Ngresik iki yo. Lah wong bisnis kon ngresiki. Yo mo. Lah apa mo? Aku golek awakmu tajak bisnis piye? Bisnismu gak tau petuk wis. Penak-penak manut aku penak-penak. What? Bisnis apa? Wis pokoke engko tak critani. Iki nduk rek nang iki genamu iki. Kowe tak kon iki. Tinggal sik Sing menghasilno tuh punya bisnis iku. yo jelas ngasilno Bisnis apa? saiki ngene ya. Piye? Kanca dhewe kan ono sukses. Sopo? Sutil Cupali. Sukses kena opo? Panggat ludang-ludung putra aku dhewe. Sukses kok. Duwe karangane ombo, duwe akeh tumpuk-tumpukan. Bisnis iku ternak ngono Pak. Gak krungu ta? Gak krungu ta? Blas Supali wong ruwet. Benges-benges barang kadang. Ketok iku lho, ilmune kan yo ngene iki, kayak bulus ya iku. Kowe ora bulus? Yo lho, kaya apa sih? Kayak awakmu iku persis. Ganteng aku nek karo bulus e. Iya, gelem ta ora kowe? Sembarang sepenting cair e. Wani kowe kira-kira. Karo Cupali. Nah aku gak wani, aku tau disewentak e. Rono tok e. Nek wanimu apa lho? Padha wong marat ping 17 kowe iki, padahal aku rono sini golek penggawean. Gurung ngomong wis disentak. Ya gak itu rono aku mulai maneh. Pak, jane menang-menang iki jane anak mikir apa ya? Alah iki lho Pak kate gawe ternak jajal nerak. Kate gawe ternakan mentok karo kandang sapi. Yalah. Mene-mene kena digawe sekolah awakmu apa digawe apa. Dibuka-buka usaha kan kena. Usaha apa ya, enak ya, Pak? Alah ya sembarang ya karepku iki tak ingoni mentok apa bebek ngono iki. Tanah sakmene mbane wis kadung tak pager. Ngono kuwi ya jadi tandangi dhewe to, Pak. Anak buahmu lho akeh, ceblong ambek bolet iku. Yo karepku duwe ben gak nemen-nemen ngono. Nek ngongkon wong kan Jawa dhewe ya mbayari. Ya ora cukup sedina rong dina. Yes, aku tak masak sik ya, Pak. Oh, wis masak-masak apa kok? Supali e. Kenapa kowe? Apa? Nglamun ae. Ora kate gawe kandang. Kok ngelani sombong tenanan. Dhisik lali apa ambek koncone ngono ya. Lali saiki ling apa dhisik. Ya piye nek ya kanca saiki musuh jadinya. Iya, sapi yo akeh iki kate tak ingoni bebek barang. Dhewe ta, Dil? Tak ingoni mentok. Ya iya awake dhewe. Gak maru, Dil. Ora. Di kedua rumah saya jarang kerja. Iya, kene dhuwit kadang kaya kintalan ae. Tidak boleh uang. Wah, akeh ngendi duwe nek korban kok urung tak jahit barang ya lho. Nek sing urung tak gunting barang ya. Percaya. Ceblong towo pakan bebek ini. Rasan-rasan karo aku. Jadi kowe peruntung kate ternak bebek. Murah apa larang? Kita kono wong dhewe iki. Piro harga piro?
Nah, biasanya rego piro regane iku? Nah, aku biasanya tuku ya gak mesti. Kan tuku mah aku jelas terus kintalan awak meneh tuku sih. Ya iya lah wong nek Cash yo, bebek akeh ya mesti tuku akeh. Yo cash ya Banggan. Kasnya. Pokok cocok regane ya Bang gak tak bayar. Oh, apa sih penak-penak. Saiki tak terne. Piye-piye? Kowe kena dipercaya ta kowe. Lho takok bolot gak percaya. Awak wong bisnis kok. Tengok bisnis ya kalah karena Kowe kok duwe barang ngono kuwi duwe nyolong ngendi kowe? kok nyolong. Dua kanca jodoh pabrik. Ya langsung itu ke pabrik Oh. awak dhewe. Rego piro? Njaluk rego piro? Ya biasanya piro. Saiki njaluk kurtingan piro. Tekan sih tapi ya kudu ngono ana DP-ne rek. Ya biasanya nek aku nek DP, tuku DP barang-barang ngono kuwi ya cara ngono separuh harga. Lho. Gak iso ono PT kok karo harga ya. Tapi ana DP-ne sih. Nek gak ono DP-ne gak iso. Nek perkara DP gampang iku engko. Apa deh? Wis dang dijaluk. Saiki DP-ne piro wis? Gampang. Apa engko nek teren nang omahku piye? Ojo kesuwen selak maghrib dek gampang lali. Gak gampang kok masalahnya. DP-ne piye saiki lho omongane iki. Nah aku duwe panggaene ae. Tapi nek barangnya tenan apa ora? Kowe njaluk teko perang truk. Mbok glani kowe Ya, kaya enak wong. to. Njaluk perang truk. DP-ne dhisik. Kowe njaluk DP piro? Barang pokoknya sing akeh. Nah, aku nek duwe iku panggaene ae blong. Sing penting temen kowe. Nah, alah wong gak temen Nek gak piye. temen tak Kowe perang jotosi. tahun ku gumbul aku iki. Hitungan Itu Iya piro sih, DP-ne iku gampang sih. kuwi. Percaya rek bos tenanan iki ya. ya mari ngene. Iku pesawat bareng iku. Hah? Iku pesawat. Pesawatan ta. Duit tura-tura. Lampangane. Ini tanggane. Nah, Wis dadi ure. terima. Ayo ndang, ini Agang dhuwit 130. penak. Mesti aku Cok, Tak penak. DP kuwi. Pokoke engko nek Penak. barang bang gak tak bayar. Wis ayo ndang ayo wis kakek ngomong wis. Iya beres pokoknya. Tekan sore. Iya, Tekan sore ya. yo. Tanteni lho. Nek sore ya sesuk gak apa-apa Iya, jek nemen. Esuk pokoknya bengi ya. Tanteni lho yo. Ya. Hitungan situ. Tenang aja. Itu kok ngarake dombe wong loro. Wis penak gampang mesti aku penak. Yang penting kan anune ya. Beres. Kono ae gawe sik. Di kok nih? Hah? Kok nih? Itu kan apa? Putihan. Nah, ya wis karepmu kono. Tekon sih yo. Wis. Lewat kono kliru. Ngawur jalan iku kok. Balik maneh kowe. Ngenteni mbek arek. Pak coba peteran kowe. Oleh loro. Peteran. Sekali. Ojo kakek. Hah? Wes. Enak ambune ya. Hmm. Santai. Weh, gak tahu ngene iki. Gara-gara minuman sebotol. Jalan sempoyongan. Abu sempoyongan, jalannya sempoyongan. Ayo wayahmu let. Aku mana yo ganti kue. Aku wis mari let. Aku wis mari lah. Wayahmu. Gara-gara mabuk sebotol, jalannya sempoyongan. Gara-gara mabuk. Ayo wayahmu. Lho gak ono. Ambil ya. Lah iya ta. Randakane ya, randa peteng sik titik dalane. Kurang iki paling. Mumet ta? Gak, awak dhewe gak tau mumet. Cuma iki lho motorku randa Ketemu aku mabuk. mana yo ganti kue. Aku ta. Iya. Gara-gara mabuk sebotol, jalannya sempoyongan. Let, ndak kok iki sing bumi ini kok mumet let. Sing mumet siapa let iki let? Yo karo. Ya sik awakmu. Let. Iya let. Gedang-gedang itu telu. Sik let, aku tak nguyu sik let yo. Iya. Sik. Lah, jangan ngomongin. Alah, sudah. Oh, bener kok yo, ketenanan to. Nat, iwang ngono iki lho kancane iki lho. Alah. Yo goblok eram. Ngerti betul lo. Cek, aku tak entar kono ya Yo. semuanya.
Lah dalah. Koyo ngene wong reko-reko ngejak mendem tak ketek wis. Mantap lagi, kemput tenanan iki de. Oke. Hawa rasane rek. Enak tenanan wanteng. Gak penak gilane tenanan ya. Karena uang ya. Oh iya. Wah, kecang ya terus kabeh. Mari dikuak ya enak kan ya. Ucap kenceng golek wong. Gawe ke seruduk kene. Kowe kate nandi kowe, Siapa kowe? Kowe kate nandi. Aku iki lho, kono iki lho, aku iki jaro ya. Ngomong. Kono lho. Kowe siapa Ayo. kowe? Saiki tak gorono. Ndi bolomu? Iki lho. Aku. Wis. Ana digoreng iki. Ayo. Ora kena diatur, bocah loro wis opo. Ayo, sini. Bocah loro wis malah ngentekno jam. Ayo. Ya. Kurang ajar makanya. Rumah ini, ayo. Ayo. Wis. Ayo, sini. Kurang ajar iki malahan. Sabar-sabari wong ora kena disabar-sabari wong. Wong ki abane kok ditarani wong, Bro. Siapa? Bisnis Gak apa? deman kok. Serate bisnis-bisnisan. Gak ngono, Bro. Gak enak malah. Wis. Enak iki. Duh, iki diapakne ta iki? Siapa iki? Loh, kowe ta li? Wis. Ya aku. Sakno dhewe kowe. Lah aku diapakno li katene li? Gara-gara mutuk iki, dicencang karo iki paling ngono. Ya gara-gara piye awakmu yo malak-malak Tapi jangan gak ngono, kamu tuh dua ya dihapus ya. Oke, nduk pangan nduk malak mangan kok Itu ngedemice. ya gara-gara awakmu diapakne iki apa sing diapakne iki? Oh, dibeda dikatene dilulangi. Masya Allah, senalin sama nih mas apa mbah? Ya bapakmu dhewe aku kate dikongkon iki mau. Ya, bisa gitu. Kate dikongkon bapakmu. Dikira Ngomong awak dhewe apa? melayu. Dikira melayu mau aku. Kate dikongkon. Bumu kayak gini mbah. Oh no. Masalah kalian ini piye tau Pak Egi? Iso gak ku jane sih. Seta. Gak lewo ora, Pak. Liru iki. Liru dah. Iku. Liru. Sek. Masalah ini pendem tuh iki mang. Iya, dapat ngono. Lagi mana di bapakku? Ya cek golek panganan iki mau. Ya ngono anu. Cek tak golek rapu sik ya. Aku mah dikongkon bapakmu ya. Ya wes. Engko cek ini ya wes ya. Nah. Nanti ada gendeng kan, Mang. Oh, jangkrik. Ditaleni saucul. Kita noloh kowe. Tak goleki nanti paramu kowe.